Nggih. Beh iki apa lek ngarani HP apa laser? Gawadi. Emang nggih jenengan niku YouTuber wedok. Ya kene. Lah nggih budak aman. Budak aman kan. Lah iki lho. Iki YouTubere layare ngalah ning Gantil. Sik. Ratus yang melihat. Oh, sudah lipat. Gas. Penontonnya berapa lo? 500 iya. Penontonnya telu sinyalnya abang bae. Sahib. Nah. Ayo. Sik. Hei. Kuwi apa ya? Kumpul jumlah iku. Foto. Dicabutin, bro, dicabutin. Sembuh masuk angin dulu. Nah, gue makai jujuran. Tuwek bro, tuwek.
awas. Tengahnya. Ah. Hei. Jauh. Hei. Hei. Hei.
Cangkemmu nganggo mic le. Bunga-bunga pedhot telakmu kuwi engko. Ah, raketan dilut. Ya, karo ngucap iki. Batur iki ya menggah-menggah ora kok mereda kedrek gendel. Lah aku wis bungir wale, lah aku golek iki. Barang iki jiaran nomor hadiah ka. Cong-cong ngono engko. Ki wayahe dhewe aku wis bungir wale. Lah kabeh wis suker wale. Wayahku golek kuwi nyapu kok taleni. Adewe perjanjian sing digolek kae adewe. Wong pawon. Ra iso. Wis sitok aku iki. Kowe Aku iki. ya kamu iki mbak iki. Oh. Kayaknya iki arep menilai pengeluaran terbaru. Sing iki. Ih. Yo, Kuning kuwi. step plus ki. Pak jenis apa? Step plus. Apa sedok niku? Step plus. Jenis apa ya? Titani. Titani. Titanium. Step plus ya. Pengeluaran terbaru Titanium. 2025. Kowe golek dhewe. Iya ya tak golek dhewe. Silver coklat. Bisa. Tong tong tong. Tong tong tong. Nah. Karena tekan pasar lagi ngono. Kok iki dadi iki bejegege nang kene, ora kok malah mundur-mundur kos kuwati ngono. Aja ngawur, kuwi kok polisi tidur. Kabelane ayang makasih. Tangane walus Pak Warga. Sret. Aja mundur-mundur. Makasih. Liwat ya, liwat. Liwat makasih. Nanti. Oh, golongane kene lho ya. Kowe golek dhewe nyuk. Ora gila wong e. Demokan ngono. Kowe golek dhewe iso ora? Sing luwi iki. Ya buktikan. Sajet jame arep entek dadake 10. Iku ya. Ibuku ora iso golek dhewe. Alah, panggah sing metu bakal brambang. Nggih. Beh iki apa lek ngarani HP apa laser? Gawadi. Emangnya jenengan niku butuh berbeda. Ya kene. Lah iki budak man. Budak man kan. Lah iki lho. Iki butuh bere layare ngalah ning gantil. Sik. 100 yang melihat. Oh, sudah. Lebaran. Ayo. 500.000. Sudah. 500.000. Terus Jare mau ngomong Pak, lek penontonnya 500.000 nyangoni ganongan 50-50. Siap ya? Sanggup ora? gas. Gas. Penontonnya berapa loh? 500. Iya. Penontonnya telu sinyale abang bae. Saya iki to bilang kowe iki rene to, jak kenalan. Rene. Srit. Duit namanya sinten, Bu? Namanya siapa? Di mana? Saya adalah keluarga
Ibu Sihmi sebenarnya. Oh, ala keluarganya Oh, iki sebenarnya. tuan rumah iki ya. Oh, iya. Asli mana Bu? Asli mana? Kami dari Tulungagung. Oh, dari Tulungagung bawa laser berapa tahun? Oh, dari Tulungagung asli ya? Ya, sandingnya Pantai Popoh. Iya, dekatnya. Pantai Gemah. Bawa Pantai Gemah. Asli nama. Namanya Bu Anton Suroso. Oh, namanya Anton. Ini namanya Anton Ham kalau di KTP Partini. Oh iya. Ya. Kalau di TikTok namanya Stefani. Ini bojonya Pak To. Ini aslinya jenengnya Buto. Oh iya. Itu. Ya, terima kasih. Sampun Terima kasih. rawuh teng Tulungagung. Ya. Ngaturaken hambal bagyo dumateng putrinipun Bu Sihmi. Mugi-mugi samawa kami dari keluarga besar Bu Sudiem ngaturaken bahagia sejahtera. Mugi-mugi enggal pikantuk momo. Amin. Bu, nggih matur suwun. Nggih. Tuh, 50. Yo, iki kita ae waktune Waktu itu. Sabar. Iki wau sing saka Ngawi nggo jangganang mer. Oh ya weh atau dikuwa kok Ngawi karane ora tampil ya repot ta ya. Ki jangganange ben closing dhisik aja sisi closinge ayo. Bener